Dalem Pak Dalang. Ah, apik kuwi jenenge ngerti tata krama, ada. Ngerti unggah-ungguh. Ketua pemuda Rangka Dempel ora kena bahasane sing kasar. Kudu nek diundang karo Pak Dalang. Bagong dalem Pak Dalang. Cengengesan ora. Tak takoni iki rasa lucu, ora ono wong delok. Yang lihat hanya orang-orang streaming biar mereka tahu. Ngombe kowe ngopo? Jujur wae. Aku ora ngopo-ngopo, ngapusi. Ngapusi kowe. Gunawan sing laporan karo aku. Nek kowe ting bludak ning jero kotak, ada. Piye? Ngopo? Jane ngopo wong kabeh ya do meneng kabeh kok. Wayang ki istirahat. Ora karepe bendina pentas, Aku kuwatir ya Pak Seno. Kuwatir ngopo? Kuwatir nek do lali karo aku. Engko nek aku metu wis ora ngerol meneh cilaka. Murang. Kamu sudah ada di hati para pemirsa. Sudah ada di hati para penggemar-penggemar itu gak akan lali lho Bu. Penontonnya piro kuwi kabeh do kangen karo kowe. Gara-gara corona. Nah iya, nek adek kudu sabar. Kudu nang omah wae. Job pirang-pirang sing kudune nyambut gawe dadi ra nyambut gawe. Janjane pikir aku ki ora mung perkara mbutuh awakku dhewe lho Pak Seno. Ning aku ya mikir karo para kadang-kadang para kanca-kanca wiyaga pesinden. Kan selama ini dheweke do iso mun sewu entuk apa jenenge iki dhuwit sekole nyambut gawe. Iki gara-gara corona iki upama wujude gedhe padha aku tak tantang gelut kok. Aku ngerti dhewe to Pak Sino. Prabu Baladewa tak tantang, Raden Werkudara tak tantang. Aku mung corona. Sayange kok kaya mungsuh demit. Ha iya, ora ketok kuwi cilik banget kok. Heeh. Ora iso digedhekke apa? Ora iso. Glendrek kowe, ora iso digedhekke. Nek dicekeli ora gedhe kuwi malah bahaya nek dicekeli kok rumah aneh. Iki penyakit ya, duwe apa-apa kuwi. Asem tenan. Ngene. Aku jane mung pengen curhat piye. Aku kan wong iki terkenal aku mengutarakan apa sing dadi pengunek-uneke masyarakat. Heeh. Ada? Biyen zaman pentas dalang jemblung meskipun hanya sak jam, wis gawe lega hatiku iso ketemu karo penggemar-penggemarku. Wis tak sampaikan beberapa pesan. Ora usah apa jenenge meden-medeni masyarakat. Betul. Apik kuwi ora meden-medeni masyarakat. Masyarakat digugah atine. Masyarakat digugah rasane men semangat. Atau men iso melawan corona. Terus rumah saku saiki kok sing do numpaki. Numpaki sapa? Numpaki sapa ayo? Numpaki iku lho berita kuwi. Oh, kuwi reget pikiranmu, regedeng kok maca kuwi. Do numpaki ngene contone Mas Seno. Piye? Kabar sing ditampa nek Dede, Dede kuwi iso menghilangkan utawa menangkal penyakit corona. Nah iki terus do ditumpahi wong-wong sing nuwun sewu, kaya arep minteri arek awake dhewe dimana awake dhewe iki wong goblok. Dede sing maune dianjurke jam 10. Bener. Jam 10 kuwi ana salah satu sing ngatakan nek jam 10 kuwi Dede sing apik. Terus ana berita meneh sing di-share. Dede kuwi aja jam 10. Jam 09.00 luwih apik, jam 8 luwih apik. Pokoke aja terlalu pagi. Kaya ngono kuwi apa ora bingungke. Kene iki wis direwangi raine ireng kaya ngene. Mung perkara ora kepengin kena corona, digawe bingung meneh. Ming jame kok digawe bingung. Mbok ya wis Dede iki pokoke anggere jam 8 tekane jam 10 kuwi sinar matahari kuwi apik ngono. Ora usah dadak perlu gawe bingung pikirane wong. Masyarakat iki wis bingung, ora iso nyambut gawe, ora iso kerja, ora iso golek sandang pangan. Mesa ming perkara Dede kok digawe perkara lho.
Oh, stop wes. Dede jam 8 ya apik, jam 9 ya apik. Aku percaya sinar matahari kuwi sehat, sing ra sehat ki cangkeme sing domong kaya ngono kuwi. Betul, kaya ngono sing tak arep. Aku ya resah kok. Aku ya bingung. Aku ki piye carane kaya ben masyarakat ki ora bingung. Terus kebaju Dede jam 8, terus ana pengumuman Dede apik jam 10. Lah jam 10 ucul klambi meneh. Heeh, aku ya sing nek wedok. Oh, ngapur ora. Ucul klambi ki nek wedok, lah iso marai Dede. Dede, Gus, wah, saru iki diperisani biaya akeh. Ora becik dadiane diperisani biaya akeh kuwi ya. Ora mau sing apik, rasa lucu to. Iki ora ono wong delok. Iki sepi lho. Joglone wetan ki sepi rasane ta ngomong kaya ngono kuwi. Ah iya, aku yang ngomong kok.